Panas iki jam piro iki? Jam 7:30 panas. Wih, waluku iki lho. Bubuku ndi semangat kerja rung metu-metu. Ki peleme dipangani semut wae kepiye ceritane? Tambane apa, dulur? Ngerti apa ora? Kita kayak kapur ajaib tapi ngisore kayak lumayan mengurang sih. Iku tanamanku California iku alhamdulillah terus mulai hijau kembali. Wirane do abang, kurang pupuk soalnya iku. Dia ndelok bojone jar kerja rong metu-metu sindi sih. Jemurannya akeh banget kayak guys. Sekeluarga yang sini bocah-bocah guys. Sekeluarga 6 dina-dina ngumbahi terus jan. Ndelok gandul sih karena tani bojone. Nah, ini gandulis mulai gede-gede iki. Nah. Yang dipupuk soalnya ya. Ini jambu kristal, itu jambu kristal ora. Ini jambu kristal. Akhirnya dipupuk mungkin hijau-hijau gandul ya. Sejuk ora guys ning kampung guys, sejuk ora? Sejuk lah. Tapi bangunannya ora kayak ning kota. Bangunan ning kampung iki elek-elek tapi bersyukur wae kena tinggoni. Oke, latarku kaya ngene iki guys. Latarnya ya lumayan jembar, cuman durung rapi, urung ana duwite. Sipating selarah iku ayam kampung akeh banget iku ijo-ijo ning kene iki peteng jero omah iki anakku iki sing kadang nek diomongi wong tua sok ngeyel iki siji. Anakku loro guys, nyengir-nyengir siji iki. Lagi jeruane omahku kaya ngene iki guys. Iki jeruane omahku kaya ngene iki. Ya iki kadang ya ana alat-alat sing gawe konten. Nah. Terus guys ya, sing belum subscribe aja lali subscribe ya. Dibantu men channel bisa berkembang. Oke.